Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana ila siratil mustaqim faja'alana minal mu'minin al-wahidin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin al-mab'usi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin salatan wa salaman bi adadi jami'il muslimin wa bi adadi jami'i ma fis samawati wal ardhin amma ba'd. Hadirin hadirat ingkang kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh pinasepuh ingkang kawula mulyakaken, utaminipun dumateng alim ulama ugi ingkang kita hormati, ingkang boten sempat kita sebat asmanipun setunggal-setunggalipun ingkang kawula mulyakaken. Sedaya ingkang sami hadir wonten ibu nika majelis ugi ingkang kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, pejabat pemerintah ingkang rawuh ugi ingkang kita hormati, adik-adik jamiah ad-dufuf ahbabur rasul ugi ingkang kita hormati, panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam soharlah ke-11 jamiah ad-dufuf ahbabur rasul ugi ingkang kita hormati, sedaya kimawon ingkang sami hadir ugi ingkang kita hormati, jangkepi napa ingkang dados wadifah kawula kapureh maringi sekedar mauidhoh hasanah, mugi-mugi wonten barokah lan manfaat. Amin Allahumma amin, amin, Allahumma amin. Ananging larasipun kimawon bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya kimawon, kula punika dereng ahli paring mauidhoh hasanah, dereng ahli paring pitutur, sagetipun namung dereng ndedonga mugi-mugi anggen panjenengan kembal-kembal wonten ing punika majelis kaperlu hormat lairipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, selalu dados tiyang ingkang bahagia donya ngantos dumugi akhiratipun. Amin Allahumma. Bapak-bapak, ibu-ibu, kepengin urip bahagia mboten? Nggih, nek ngono kok aja mulai-mulai nek durung bar. Le selawatan. Kula sediluk mawon nggih. Kula panjenengan sekedhap mawon nggih. Lengaos kula niki sekedhap mawon mangke panjenengan tesih teng ngriki selawatan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi saestu-estu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged rawuh wonten ing punika majelis. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. Wonten ing kitab Al-Fawaidul Muhtarah dipun nukil saking setengahipun wong salaf, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku nyuwun izin datang Allah. Nyuwun izin datang Allah Subhanahu wa taala badhe angrawuhi khaflah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun dipun ijini dening Gusti Allah mila wonten ing ngriku kitab Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika rawuh nalika mahalul kiam. Bu, biasanya panjenengan nek ngadeg maca selawat apa gelage lho? Ora gelage lho. Selawat tok ning ora gelage lho. Biasanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuhipun wekdal mahalul kiam. Ananging menawi ingkang dipun waos ing mangkih punika wau Maulid tiba
Napa Bu? Maulid tiba niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawuhipun mulai awal ngantos sak akhiripun. Lah biasanipun saat niki niku sing diwaos. Napa? Ora keren, ora tren nek sing diwaos ora napa? Ora sintut. Qalal Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas yaqulu yahdurun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi kulli khaflati maulidihi min dal maqami fihi illa maulidat duba fa innahu yahduru kul. Niki kepekane nek kene mulane kurang mek HP. Wonten ing kitab Al-Fawaidul Muhtarah dingendikaken Habib Saleh bin Abdullah Al-Attas yakhdurun nabiyyu kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuh. Kira-kira panjenengan ngoten niku iman mboten? Bu. Iman mboten? Lho engko nek ana wong mulu dan kono-kono pirang-pirang sak Indonesia wis wong. Ala kok kedawan tok sak Indonesia. Lagi sak kecamatan Puting ngriki niki. Kaliwungu niki enten wong 10 mboten? Ana sing kira-kira muludan dalu niki 10 enten mboten? Musalla Al Hidayah, Al Huda, Al Hadi, Al apa ngriku kira-kira du mauludan kabeh. Lah piye? Padahal niki wau mbon kula jelasake niku wau kejawi nek sing dipun waos niki maulid di maulid napa wau di tiba niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rawuhipun sedaya mulai awal nganti saakhiripun Kanjeng Nabi nderekaken rawuh hormat maulid maulidipun piyambakipun dipun jelasaken wonten ing kitab Al-Fawaidul Mukhtarah sahifah 221 pun gadah kitab Ibu gadah Pak. Kitab niku rada nyeleneh, mulane bolak-balik kudu mikir Pak nggih. Wau pun diterangaken kalih Bapak pengurus musala wau, wong kudu berpikir lan berpikir sing positif. Wonten ing ngriku kitab niku dipun critakake, wong wedok bojone lara. Bu. Nate sakit. Nate. Nate lara iku malah iso nglebur dosa. Pun nate kritis. Wong kula takok wong ora reti kula takok. Mbon nate sakit ning dereng nate. Anten wong wedok lara, wis kritis-kritis. Mekas kare sing lanang, Pak. Nek aku mati dhisik, aja kawin karo sapa-sapa. Sampeyan purun Pak diwekas ngoten. Iki krungu ta ora lho Pak sampeyan. Men sajak iki kaya wis ra patek ngrungokno kula. Bareng niki wong sing wedok mekas ngaten, ya Allah, mulane pun aja percaya penuh karo wong wadon. Akhiripun wong lanang tanpa berpikir panjang malah sumpah, Bu, sumpah aku. Ora bakal ngumpuli sapa-sapa aku. Kejaba kowe. Ngono kuwi dikebiri kok wong gendengi ra mekakat. Pak. Pak. Mulane mikir sing pusi. Bareng sing wedok mekas ngoten sing lanang ya Allah sumpah ora bakal ngumpuli sapa-sapa dikebiri bareng dikebiri sing wedok urip kebenaran pemalah kebenaran sing wedok urip waras sing lanang mati anune cah cilik-cilik iki aja ngrungokno. Ngoten niku diterangaken ing kitab. Barbaranipun bareng ngoten sing lanang urip, sing wedok waras, pengangguran kabeh. Ikilah wae mboten berfi. Nah anu kula niku wonten tamu sing genahe ra mekakat ngoten. Bel niku kocok lawang lho.
Awang sing ndok tamu kowe kok nganggo golek njupuk klambi dak bel terus iki. Kon slatah ora piye iki. Sing kon set iki belku ta. Heeh, sampeyan senerusna lho. Mila sedaya niku pancen ngangge ngel. An-nasu kulluhum yahtaju ilanna ilal ilmi. Manusa kabeh butuh ngelmu. Nggih ta mboten? Ora butuh tak dongani wis ora usah ngaji. Besok enak wis ditalkin. Kono mau kaya ngelok ngerti kuburan ewa. Sampeyan niku teng nggen kubur, Pak. Apik malah. Apik. Kanjeng Nabi dawuh, "Ittali fil kubur wa tabir bin nusur." Deloko kubur. Lan angen-angeno besok nak ditangekno sange kubur. Bu. Jenengan kudu mbangun omah loro nggih. Omah sing nok donya muga-muga kanggo ngibadah. Isti amin Allahumma omah besok nek wis no a sampean mangke badane diumumno butuh omah mboten iki kene ana pengumuman ta anak ana wong mati nenten tiyang pejang mriki diumumno mboten lah wonten ing mriki wau ning biasa napa biasane mulut tek ana sing sasi mulut ana sing ora sasi mulut niki muludan iki apa laren kudu sasi mulut boten wonten ing kitab ngriki niki malah enten muludan teng wulan Recep ping 3 ngoten ku wonten sing boten nggone wulan la mila kula panjenengan muludan ora laren kudu khusus wulan Maulud, saya suwe kenging mboten. Bakdo madi awal kenging. Hormat dhateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi anggen panjenengan hormat selalu pikantuk kebahagiaan donya ngantos dumugi akhirat. Mila wangsul wale, kabeh menungsa butuh ngel. Nek wis duwe ngelmu kudu dilam. Jomblong ae sembahyang pendek nek kober. Serti nek salat wajib ra nggih? Hadi lakoni. Kabeh manungsa butuh ilmu, ilmu butuh dilam. Ning gelem nglampahi ilmu iku nek gelem mikir. Ning gelem mikir iku nek entuk pitulunge Gusti. An-nasu kulluhum yahtaju ilal ilmi wal ilmu yahtaju ilal amali wal amalu yahtaju ilal akli wal aklu yahtaju ila taufiqillah. Ning wong gelem mikir iku nek entuk pitulunge Gusti. Ngoten miturut kitabipun sing dipun susun kalih Rama Kyai Asrori Kedinding Surabaya iki taurin Surabaya ta ora mulko Jawa Timur Indonesia ngono ra nggih menate pireng-pireng nggih wonten ing kitab Al Muntakhabat dipun jelasake menusa butuh ilmu ilmu butuh dilam bae lah nek nglampahi ilmu iki nek entuk gelemi mikir mikir iku nek entuk pitulunge Gusti nek ora entuk pitulunge Allah ora gelemi wau mugi-mugi anggen panjenengan hormat iman ring Kanjeng Nabi hormat Kanjeng Nabi mugi-mugi bahagia amin Allahumma cocok kali ayat Al-Qur'an falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nur alladzi unzila mahu ulaika humul muflihun. Bu. Menate maca ayat iku. Menika anggar muni mumpun ngono ndak kater aku dengerno. Falladzina amanu bi dindi wong akeh sing iman ring Kanjeng Nabi. Wa azzaruhu mulyakno ring Kanjeng Nabi. Wa nasaruhu nolong ring Kanjeng Nabi. Wattaba'un nur alladzi unzila ma'ahu anut Al-Qur'an sing diturunna ring Kanjeng ulaika humul muflihun ikulah wong sing bahagia. Panjenengan kepengin urip ngaten iki mboten? Bahagia. Nek miturut iku iman ring Kanjeng Nabi, mulyakno Kanjeng Nabi, nolong ring Kanjeng anut Al-Qur'an ring sing diturunna ring Kanjeng ikulah wong sing bahagia.
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir tanggal kalihwel las ulan Rabiul Aw tahun Gajah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika lahir wonten ing tanggal rolas Dul, rolas napa mau Rabiul awal sampean menangi. Percados. Percados. Iman. Iman. Kanjeng Nabi iki onjo-onjone mah. Lho, Kanjeng Nabi iku ora tau ikhtilam. Kanjeng Nabi mboten nate angop ngoten iki iman. Bingung aku lah. Kanjeng Nabi yuswane pinten, Bu? Iki tau krungu-krungu tau ora lho. Pak. Pak. Kanjeng Nabi yuswane pinten? Swidak tiga tahun niku lek sampean pengake dintenipun pinten dinten. Limboten nate tengkene ngriku ikhtilam, mboten nate angop percados mboten. Iman mboten. Aja dipikir dawa-dawa. Sese malah dak iman kok nganut abu. Abu. Iki tahu krungu sithik-sithik ta ora lho. Ya Allah. Bu. Ngaji nggih. Pumpung durung di jekno. Nggih ta mboten? Sampean kira-kira besok niki nek pejan dhisik garwane sampean kaya niru kados Pak BJ Habibie ngoten. Garwane BJ Habibie Bu Ai. Nun tinggal niku Pak Habibie nahlilna bendina garwane jenengan. Bu, jenengan kira-kira dhisik apa keri? Nek sampean dhisik ora ngurusi mitung dina bapak. Lima lah nek di ngapura bapak mlebu swarga. Iki kepenake wong wedok mati dhisik. Ayu mamra'atin matat wa zawjuha radin anha dakhalat al-jannah. Di wong wedok mati diridani sing lanang mlebu swarga. Kaya nek wau kula layat niku, ya Allah. Ora loro. Ora loro nek esuk jam 5 digugah. Wis mati nek digugah. Ora loro, sing gugah sing lanang. Sing lanang ya nek dalu nggih jeng ngelungno berkat teng kula. Wong dulure mantu. Mboten ngerti mati. Ngonten iku lho malah kepenak ngira Bu. Ora ngentek nobat. Lidi ngapura sing lanang. Mlebusu. Ha sampean keri bapak dhisik pitung dinane sing mikirno sinten? Alah, wis. Kula wangsulake. Mila mugi-mugi tok pitulungipun Allah. Amin. Allahumma iman ring Kanjeng Nabi wau yuswanipun swidak telu mboten nate ikhtilam. Umuripun swidak telu mboten nate angop. Jenengan pun ping pinten teng mriki? Mbon napa dereng? Mbon ning Kanjeng Nabi umur 23 tahun mboten nate ikhtilam, mboten nate angop. Bertados. Min hudawabu falam tarok wa mawakoat dubabatun abatan bijismil khasani. Kanjeng Nabi gada idabah yang mendoro. Kanjeng Nabi niki wau mboten nate dihincroi laler. Sampean? Aja dipikir dawu-dawu ne muga-muga tak pitulungi Allah. Untuk hidayah sangi Gusti Allah. Gara-gara teka-teka ring musala napa wau kelali aku lah. Musala al-hidayah, Bu. Jenengan teka ring musala al-hidayah setunggal wulan pepitan. Terus wong wedok kok terus guna olah. Bu, Pak, Ibu kalian jenengan sergep putih. Bu, jenengan kalian bapak sergep putih. Sergep ibuku. Sing tahu M sergep. Sing bapak ra tahu M.
Mugi-mugi untuk hidayah Allah. Amin. Allahumma layat khulul jannata illa bihidayatihi. Ora iso mlebu ning swarga nek ora entuk pitulunge Gusti. Mila panjenengan kula wau muga-muga dadi siji iman ring Kanjeng Nabi sing lahir nang nggone Mekah wulan Rabiul Awal taun gajah Kanjeng Nabi mboten nate ikhtilam, Kanjeng Nabi mboten nate niki wau napa? Angop Kanjeng Nabi mboten nate dijelok ilah. Bi khalfihi ka amamin ru'yatun sabatat wala yura islu baulin min hufi alani. Kanjeng Nabi niku sem merep wingkinge kaya mirsani ngat jenge. Kanjeng Nabi niku mirsani mburine kaya mirsani ngarepe. Kaya ana sepi. Ewane. Mila natas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salat wonten ing ngajeng makmume Ibnu Khatib tanpa wiridan. Kanjeng Nabi ngerti, kowe anggere salat kok terus kesusah kesusu mulai kula apa? Didangu Kanjeng Nabi, rumangsane Kanjeng Nabi nek ngarep kan mboten manger. Ning Kanjeng Nabi niku saged mirsani sing nok mbu. Mburi kaya mirsani tengah. Lho ngeten iki nggih kula sampean kudu perca. Ya aja dipikir dawa-dawa. Kaya ngeten iki wau Kanjeng Nabi are nek ngon makhalul kiam rawuh. Malah nek niki wis sing diwaca dibak le rawuh ora makhalul kiam mulai awal sak akhiripun. Ngeten iki kula panjenengan muga-muga entuk pitulung. Mbah Kiai Salman, putunipun Mbah Kiai Mansur Popongan Solo, gurunipun Mbah Yayi Arwani. Niku nalika teng pondok wis dicacak karo kanca-kancane. Mun dicacak padal maghrib gotakan iki kamar iki ngresaya manakib. Kamar iki ngresaya manakib. Kamar liyane ngresaya manakib. Akhiripun badhe manakib takon-takonan, nek gotakan mau teko? Teko re. Lho, nek gotak aku ya teko kok. Nek gotakan piye? Padha ae nggonku ya teko re. Niki nembe wali. Nembe wali. Nek pondok wis ketok. Nek kono teko nek napa wali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong wali saged wasbitan lil auliyal karamah wa man nafaha fambidan kalamah. Wali niku duweni karamah. Mila buktine mawon ya Allah. Nek khale senajan mbah wali niki wae ora iso tuku kebo lunga ring kli. Malah kebone do teko. Nah, sampean waktu kholim besok iso tuku sing ukane sapa? Nggih ta mboten. Panjenengan nek nggone Mbah Sunan Kudus kados winginane 8 ta pinten kebone. Weduse pira kula mboten mangertosi. Ah, niku sedane Mbah Jakbar Sote. Lah kula sampean wis ra ana sing ngurusi bojone urung karwan. Kados benten kados niku wau garwane kados dening Bu Ainul garwane Pak Habibi wau. Cedok Pak Habibi jenah lilno bendino lijeh angger Jumat lunga ring. Cara teng TV rek ngoten. Lah jenengan kula Bu benjing sampean nek sedo urung karwan diperhatekno Bu. Bu bojone mergo bojone Jangli. Li hurung karwan gelem nahlil no gelem ringku Bu panjenengan kira-kira benjing teng kubur ngir putih kuburane ki kubure ngriki napa ana kuburan liya wale ma la yagurrunakum istiwaul kubur ma asadda tafawutambia aja ketipu kalih padhone kubur. Gumun banget bedane wong nang kubur. La yagurunakum sukutul kubur. Ma aksarul makmumin nabi. Aja ketipu kalih menenge kubur. Ampun panjenengan rumangsa kubur sing sampean linggahi tah dodoki niku nggih. Niku ampun panjenengan rumangsa meneng. Gumun banget
wong sing padha sambat-sambat rabbi rji'uni la'ali a'malu sholiha. Pangeran kula sampean balekno, kula tak nglakoni apik. Rabbana akhrijna na'mal sholihan ghairal qadhi kunna na'mal. Kula sampean tokno Gusti. Kula tak nglakoni apik sing wekdal kula gesang dereng kula lampahi. Rabbana amat tanah senataini wa afiyai tanah senataini. Pangeran kula sampean pateni ping kalih. Ning sampean kula kan ora krungu, Pak. Wong tak waca ora ngrungokno. Bu, sampean mireng kubur ngriku kandha ngoten? Mboten. Ning wonten ing kitab pun dipun jelasaken la ya gurunakum istiwaul kubur. Aja ketipu kalih padhane kubur. Bapak-bapak, ibu-ibu nate ziarah ning gone Mbah Sunan Kudus. Bapak-bapak, ibu-ibu nate ziarah ning gone Mbah Sunan Muria. Sing sampean hadro iku mbek Mbah Sunan Kudus tok. Lah sedurunge lagi mlebu sedhiluk iku wis ana pesarean ana kubur kira. Ngerti jengene? Dikatokno ngirim. Sampean hadroi. Alhamdulillah. Bu. Panjenengan loro. Di anak telu. Sampeyan tekan rumah sakit. Anak ana sing ra gelem gawakno apa-apa, ra gelem nika niki. Ning mbek nunggoni tok. Anak sing siji kadang kala nunggoni, kadang kala niliki. Tukokno jeruk kecut. Wong nukokno jeruk kecut iku ya niate ya apik kok. Bapak ibu loro nak rumah sakit kene tak tukokno jeruk kecut jingkat waras. Ning ngono sing luweh anak niki wae ya Allah. Nggowo tas gedhi. Pak. Ngapurane ya, Pak. Bu, ngapurane, Bu. Aku ora tau nilak-niliki. Ora tau nilak-niliki kuwe. Aku lagi sibuk. Liyo adoh. Neng kue tak wekas ora usah mikir apa-apa. Kue mau wis tak tukok nomori rolas meter. Iki tak wadahi nok tas patoke nok njaba. Sampean anak sing sampean nilai pinter sing bagus hormat yang jenengan anak sing di. Iki dia anak tau ora lho. Pak sampai nilai sing pundi sing paling pinter paling hormat tenjenengan anak sing pundi? Non? Sing jeruk. Non? Sing nukana jeruk kecut. Apa sing apa menukana mari mau? Sing nunggoni. Sing nunggoni. Wes tak tunggu nih mak, tak tunggu nih bu. Matur nuwun nang, matur nuwun nduk. Kue tak dongak no uripmu kepenak, bahagia. Seneng mboten? Mau didongak no ngapain mati ya seneng. Lah milo kulo panjenengan ini bejeng nek wis nongku. Bur putra sampean piye? Wong nang kubur aja dianggep padha. La ya gurunakum istiwaul kubur. Aja ketipu karo padhane kubur. Griki-griki biasanipun nek ana ndek gawe napa? Buka andem-andem manakipan. Sing dielingi Syekh Dul. Nggih ta mboten? Nah sampean. Bu. Iki duwean. Lemila niku nuduhno kubur iku be. Beda lan jenengan besok piye? Kula panjenengan kudu luru sangu dhewe-dhewe sekira iso mbangun benjing teng akhirat omah kanggo akhir iman ring Kanjengna. Mugi-mugi percaya penuh ring Kanjeng Nabi. Amin. Allahumma mulyakna ring Kanjeng wa azzaruhu mulyakna ring Kanjeng Nabi. Wau mun dipun emotake kalih Bapak Kyai pengasuh pautawi napa niku wau takmir musala wau sinten piye? Yi. Yi, isu tek. Ah, mun dipun elingno mangke selawat. Mulyakna ring Kanjeng. Kula wingi dinten Jumat khotbah.
layat lisu kaumun majlisan ila akhiri. Ora ana kaum linggih nang nggone siji ning nggon linggihan ora maca selawat, kejaba iku dadi wong tuna. Panjenengan lenggah nek wektu linggih kok ora maca selawat, tuna senajan akhire mlebu swarga. Mila begitu lenggah sallallahu alaihi Muhammad, sitiklah. Napa Bu? Muhammad sallallahu alaihi mangke ngadeg sallallahu alaihi Muhammad. Kapan ngoten dijelasake tengene kitab ora ana wong linggih maca selawat durung kasek ngadeg wis di ngapura pangeran. Ora ana wong ngadeg durung kasek linggih maca selawat durung kasek wis di ngapura dening Gusti. Jayyinu majalisakum bis sholati alayya fa inna sholatakum kana fa inna sholatakum alayya nurul lakum yaumal qiyamah. Nek nggone wektu linggih paes-paesan maca selawat. Panjenengan wiridan dalail kale mangke apa iki jenenge? Gebuk-gebuk. Apa iki? Ahbabu adubub. Sampeyan maca dalail ping 100 kali panjenengan maca iki mangke. Niku kesel maca sing meneh ning ora panjenengan dak ora gelek. Wong kula wae teko ngomah ditumpakno montor. Sinten wae sopire kok tak takokno jenenge tak durung mau. Tak jagongi ya mek sithik, tak jagongi mek sithik. Mergo ketoke ndekne tak jagongi tek koyo anu ora tak jagongi ndekne koyo serik. Tak jagongi sithik kula aja iso maca selawat sajariyah. Ija iso maca selawat badawiyah, ija iso maca selawat nariyah. Ing petang puluh tapi den wau. Kawe teko ngomah, tutuk kene. Sampeyan wong wis maca selawat teng riku. Aku kok urung krungu. Ya Allah, man nasiya salat alayya nasiya tariqal jannah. Wong lali selawat, lali dalane swarga. Bu, putrane wonten sing dalailul khairat, Pak. Ana sing poso-poso dalailul khairat. Biasanipun saking Mbah Kiai Basir almarhum bareng jekulo sak putra-putranipun Mbah Yai Nafi, sak pituripun Mbah Kiai Hanafi. Napa niku asal-usulipun sing nek wingananipun wonten Khalim Mbah Kiai Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman. Asal-asale sing ngumpulna selawat tok dalailul khairat Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuri kalah karo wong wedok. Wong wedok duweni keramat sumur gua diidoni sebab ngelorai kali Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman Al-Jazuli sing mbok lura apa kok incang-incang kelangan napa mboten kelangan lura apa luru toya damel napa sesuci nika le toya sumur sat gua ora kena apa-apa didoni wong wedok juh bi fadlillah karomah itu wau iso ndadekno sumur wau metu toyane. Wong lanang kalah karo wong wedok sebab ditakoni jenengan di keramat ngoten napa sebabe maca selawat. Lah kadang kula panjenengan iku selawat niku asare manfaate beda. Selawat nariyah ora padha kali selawat sajariyah. Selawat sajariyah ora padha kali selawat badawiyah. Selawat badawiyah ora padha kali selawatil Fatih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasir al-haqqa bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim. Cara ta wonten ing kitab dipun jelasaken kapan maos niku sepisan ora bakal langgeng nang neraka. Mun ate Bu. Besok ayane wis ditalken. Besok sampean ditalken mboten? Bu. Sampean kula niki kudu ndelok awak. Lan ndelok kebutuhane. Leres dik, kebutuhane. Ndelok awake lan ndelok kebutuhane. Mbah kali kok kono tutuk kono iku sing paling sepuh sinten? Sing sobo sing urip-urip ma musala alhi. Sing paling sepuh sinten? Mbah Mudin. Mbah Mudin umur pinten? Mbah Mudin umur pinten? Wis widak kok sepuh.
burung patek sepuh iku. Wong wis umur 70 tau swidak li. Mong ngeten iki lho. Dipun weling kali kitab latat semak minal ilmi malayam fauka. Ojo pisan-pisan ngumpulno ilmu sing ora manfaati jenengan. Wong umur wis swidak li mule jarak melu. Jamiah ad-dubub li sing kebagian sing kecrek kok ndi lho riko. Gone kecrek mau ndi mau. Ayo. Umur swidak limo li latihan kecek. Esuke diumumno. Kaya apa? Mila wong iku ngerti awake. De. We ngerti kebutuhane de. Aku wis umur semene, aku tak dikir. Allah, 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 Allah. Mbok ditakoni malaikat marabuka? Allahu Rabbi. Marabuka? Allahu Rabbi. Marabuka? Allahu Rabbi. Jadi bener-bener manfaatno wek wek. Jadi kula panjenengan iman ring Kanjeng Nabi mulyakno ring Kanjeng. Carane le mulyakno nganti maoso kanthi maos napa? Shalawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu. Bu. Bu. Jenengan nek ape turu selawat. Tera krungu aku. Saestu selawat. Bapak-bapak nggih ngoten, Mbak. Bu. Jenengan nate krungu bapak ajeng turu li selawat. Pak. Pak. Ibu nalika ajeng tilem tau sampean pirengake maca selawat? Lah malah bapak karo ibu tukaran dhewe lho. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Muga-muga panjenengan le hormat lairé Kanjeng Nabi kados ngeten iki, muga-muga selamat sing saka kubur. Amin. Allahumma anggen panjenengan bunga-bunga hormat lairé Kanjeng Nabi mugi-mugi dipun paringi selamat sang isih saka kubur. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Wonten ing kitab Ihya juz sekawan pun sering kula dongengake Abbas bin Abdul Muthalib niku salat hajat donga kali Allah nyuwun dhateng Gusti Allah kepengin lan apa kepengin kepethuk nyawane Abu Abu Lahab kepengin kepethuk nyawane Abu Lahab tengriku ling donga setahun sampean kok donga setahun ora ditompo-tompo kula nyen bosen. Saya soalnya wis mandek. Nggih ta mboten. Sampeyan njaluk lira dingae lan nyenengon ana neh ngaleh ring njaluk. Mundhok kok sampeyan mau apa ring pang-pang wae abane. Lah mbalah. Lah Abbas bin Abdul Muthalib nyuwun datang Allah setahun nembe ditampi. Bareng ngoten nyawane Abbas bin Abdul Muthalib kepethuk nyawane Abu Lahab. Jenengan nate mimpi kepethuk wong mati nate ta mboten Bu? Niku nyawane jenengan, petuk nyawane wong mati. Kula dhewe niki lho ngoten samyawon, tuwa-tuwa ngompol. Ngertas ta mboten? Tuwa-tuwa ning ngep dugine ngriki kirang langkung ya padha 3 taunan iki. Lah napa? Kula mimpi rumah kula wis nang sanding srumbung nyawane kula. Bareng wis sandingku serumbung sumur pipis tak entekno ketemu nak ndur kasur nyawa nak ndur sanding serumbung ning awake kula nak ndur kasur wong mati jasate teng riku teng kubur jasate sedina, rong dina, telung dina, pitung dina, sak piturutipun ngantos petang buloh dina sak piturutipun tengkriku ning nyawane mboten tengkriku kama kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idamatal mu'minu khama ruhuhu khawla darihi sahron wong mukmin mati nyawane mubang-mubang nek kiwa tengene omah. Jadi
jasadnya teng kubur, neng nyawane, mboten teng kubur. Kamaruhu kaula dari Zahron, mubang-mubang nak kiwa tengane omah sesasi. Mila wong kepaten omahe kon sugreng le sumur. Ora iso. Mergo napa? Mbon nonton dawuh. Nyawane mubang-mubang. Lah mengke karek digawa ring ndi? Nek niki wau anjen nanggone kebonan swarga nikmat. Ning nek niki nyawa nanggone luwangan neraka. Nak untuk bilah minta leh. Jasate tengkriku panjenengan turu nang kebon bu. Yang sampean ngipi Allah. Ditemoni Joko. Seneng ta mboten bu? Kalih sampean turu nang hotel muwe wae ra mekakat malah ngipi di gudak kebu. Milih ndi? Lah Abbas bin Abdul Muthalib nyuwun datang Allah Ta'ala kepengen kepethuk nyawane Abu Lahab. Bareng mun kepethuk takoni, Abu Lahab. Kowe Abu Lahab? Nggih. Piye kowe nak ngersane pangeran? Jawabipun Abu Lahab, kula mboten nate dintengno saking siksa. Mboten nate dintengno saking siksa. Kejaba dina Senin. Niki sing kandha nyawane Abu Lahab. Kejaba dinten Senin. Nek dinten Senin kula dinengno sebabe kula bungah sebab lahire Kanjeng Nabi. Awit nalika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir saka guwa garpa Ibu Siti A. Siti A Minah Amimah. Sing niki Alif Mim Ya Mim tak bundel Amimah. Niki durung berjanjian kok lek ngaji kesuwen. Tak tego ngandani aku iki kok. Amimah Alif Mim Ya Mim tak sanjang tengene Abu Lahab. Abu Lahab Aminah mbabarake putra kakung. Saking senenge Abu Lahab merdekakno budak bungah lahire Kanjeng Nabi wau. Le sebab niku anggere dina Senin ngeten niki sesuk bengi piyambake selamat saking fitnah kub selamat saking siksa. Lah nek jenengan iki lek hormat maulid Kanjeng Nabi bungah ning Kanjeng Nabi lahir kan dinten apa niki? Muga-muga sok nek nang kubur nek dina akad mulai pre ora disik. Amin. Allahumma mugi-mugi klebu dawuh Abu Bakar Siddiq wong sing sedekah sak dirham kanggo hormat lahire Kanjeng Nabi kancaku nang swarga. Wong sing ngegungno lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong iku bersasat murid-murid agami is. Nek wong iku hormat lahire Kanjeng Nabi bersasat wong iku nekani perang bad. Nek Sayyidina Ali wong sing infak kanggo lahire Kanjeng Nabi iku wong besok matine netepi i. Mugi-mugi khusnul khotimah. Amin. Allahumma mila sing penting sekawan mugi sal nglakoni ji iman ring Kanjeng Nabi mulyakno Kanjeng Nabi le mulyakno selawat. Selawat ora usah leret dirsa ya. Sabar sampai turu selawat, linggih selawat, ngadeg selawat. Seknajan sekedhik ora usah larang nek diresoyo selawatan nek ora diresoyo. Lah engko nek ora ana sasi mulut ora tau. Nggih lho mboten. Kula panjenengan hormat ring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngantos Imam Ghazali ngendikaken salat iku sing dadosake bahagia iku nek salate khus. Qad aflahal mu'minuna alladzina hum fi salatihim khasiun. Lah nek ora iso khusuk Imam Ghazali ngendika kon khusuk nak telung panggonan. Ji nalika maca inni wat jatu. Loro nalika maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nomor telu nalika wuluk salam ring Kanjeng assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanjeng Nabi ngendika perkara telu iku abot suwiwine lamuk ji salat ning ora khusuk
ora kuduk iku jabot swiwine lamuk loro dikir tapi lah lali maca la ilaha illallah wah otake ra mekakat sirahe ning ati ning klem. Nomor telu maca selawat ring Kanjeng Nabi tapi ora khur iku jabot swiwine lah nok ngersani pun Gusti salah satu asya lata zinu intallahi jana khaba udotin perkara telu iki ora iso ngungkuli timbangane la suwiwine la yaiku mau maca selawat ora hormat salat ora khusuk dikir tapi la la kula panjenengan kon iman ning Kanjeng Nabi mulyakno Kanjeng dadi le selawatan hormat mulyakno ring sinten nomor 3 nulung ring Kanjeng daling nulung piye kados ngeten iki wau urip-urip musala napa wau al hidayah niku nggih nulung tengene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor sekawan apa anut Al-Qur sing diturunno marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iman Kanjeng Nabi mulyakno Kanjeng Nabi nolong Kanjeng Nabi maca Al-Qur'an sing diturunno ring Kanjeng nalika Kanjeng Nabi lahir niku pojokane Ka'bah kan sekawan niku mun maca Qur'an anjenengan kula lahir pojokane omah maca apa ceceke iku sing malah negel ning Kanjeng Nabi lahir Ka'bah niki mun maca Qur'an padahal jarene diturunake. Ini ki aneh. Aku ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum kharisun alaikum bil mukminina raufur. Oke, setengah saking. Lah mila panjenengan kula mugi-mugi saged nindaki sekawan anut Al-Qur'an sing diturunna Kanjeng Nabi kapan ngoten ulaika humul muflihun. Wong sing bahagia. Amin. Allahumma wis ora ngapalno, ora gelemo. Maca ling denger sok kapan sejer ora apal gelem maca nek apal mesti tau maca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq mun apal nggih loro inna anzalnahu fi lailatul qadr mun apal nggih telu idza zulzilatil ardu mun apal li ila fi quraisin mbon apa? Mbon nate wiridan papat surat niku. Wonten ing kitab dijelasake wong wiridan papat niku selamat dohir, selamat batin. Sampean kula kepengin dohire niki selamat, batine ya selah. Nggih ta mboten? Ning wis tau manten wiridan niku. Alah. Ora entuk dhuwit kok diwaca-waca ngono apa. Wong kudu karepe do jenengan iki aja klebu ayat sing wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati min khalaq aja sing iku sak mboten-mbotene sing nomor pinten wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ngoten lho pinter kaya nika ngoten niku ngirim ibuke putrane sampean wis mbontok sampean mesti diwena sampean ngana nih kalau putra saya betul-betul kumpul kumpul kali ibu timbang kumpul kali kancane malah jagong ngene iki kodok kalung-kalung kumpul karo ibu nggo njaluk meme lah sekawan niku lho dipun waos mugi-mugi selamat dohir batin napa wae siji selali napa wae setunggal ik loro inna anjalna telu iza zulzilatil papat li ila fi quraisin mugi-mugi mangke selamat dohir batin dadi wong sing bahagia ya amin Allahumma wong kumun sering kula jelasake bahagia ya aku sing uripe ning ilmu ngamalno ilmu lindhe dhuwit iku lho bahagia ya ning ilmu ngamalno ilmune dhuwit-dhuwit gelem nindakno kae dhuwit du go infak kanggo maulute Kanjeng
loro bahagia yane mek siji. Kepenak ndi nggih bahagia ya karo bahagia. Nek bahagia iku ndek ilmu tok, ning ora patek duwe duwit. Niku jar ora kepenak ta mboten. Nomor 3 cilaka. Cilaka ku wong sing ndek duwit ning ora ndek ilmu. Lha wong ndek duwit kok ora duwe. Antuk warisan pirang-pirang ku. Barbarane dikandani karo tangane duitem kok bang ngesimpen kok bang mendak ana ngomah dijanjen. Wah, akhirnya kok bang dikai rame rekening karo ATM. Bareng kok wayahe njupuk engko anggar kon njupuk ngoten. Ora iso njupukku. Ora iso njupuk, lek ku njupuk piye nek ngarep bang bingung. Dilorohi wong pinter ning gendeng. Jenengan kula tingali kok bingung. Napa jeng mundhut arta mpun dereng mboten denger mpun kula jupukno ngono ku terus dak balik methuki ku cilaka mboten gara-gara randi napa ilmu mila putra-putranipun iki dipun araken wau mau dipun jelasake kali Pak Yai sinten wau musala wau langkung-langkung ngeten iki lho Bu. Kula sing wis tau nak nggone madrasah. Wong-wong sing melu terbangan Ahbabur Rasul ngaten iki engko nek kewengen sesuk niku sekolah iku ngantuk. Minggu niku ora nek madrasah kan tetep tetep mlebet wis ngantuk. Kadang ana sing luwih pinter ora ngantuk nak jero kelas mboten ning lunga turu nak sekok napa niki wau musala liya. Iki jarak dapek turu ngantuk nak sekolah ni ku jarak dapek bapak ni ku orang ngerti ibu orang ngerti kulan anu mulang nak kelas 12 belas ngerti turu anang ki turu lem turu karek pirang sasi dah mungkin lem sekolah karek sedih lo mbok am yoraro bapak am yoraro kok sebetulnya untuk sanggup kulan ngoten tak lulu ya Allah ngono ku yorano sing ra perasaan ya ono ana sing wong tuane kan orang ngurusi rumah sakne seko. Anggeris metu teko ngomah gawa seragam numpak sepeda mon. Jenengan kan ora reti tok madrasah apa tetep lunggal langgar apa mau kene kula limo. Langgar apa? Al hidayah. Bu, niki daleme pundi sing niki niku? Nika. Iki apa omong ngoten niku putrane sampean niku oleh gawa sepeda motor. Pun wis mbah teko montore teko ngendi? Wonge turu nglegur kok kene gara-gara karipan Ahbabur Rasul. Sampean ngertos Bu. Lah niki lah sing cok terkadang pinterese setan, ya Allah. Pinterese setan. Barang sing luweh wajib keting galan sing ora wajib malah diper ha ti. Nah niki sing repot. Mila bapak-bapak, ibu-ibu, wau mumpun dipun arahaken kali bapak kiai wau melu kumpul-kumpul. Ning ya kumpule kumpul sing dadosake kemas lakatan dadosake kemas lakatan mila donga dinunga Bu nggih putra putri kula panjenengan mugi dados putra putri semin ahli imal amal kula nalika sowan teng ngene ape plot niku ngoten ya Allah kula panjenengan pangestoni be mugi-mugi putra sing kula jaki niki dados putra putri sing salih ta salihah njaluk anak aja sing salih ngoten njaluk anakku semin ahli ilmi wal amal. Tak pikir bener Kang Soleh wiridan terus ning ra reti najis mutawasita mukhafafa mundolando ra reti Soleh apik alhamdulillah Bu niki putra-putra panjenengan maca berjanji malam Senin wah aljannatu wa na'imu asadul lima yusalli wa yusalli wa yubarik alaihi bismillahirrahmanirrahim Bismillahil Aliyah. Nek akhire buantere nama kakat nyendal. Gelem lho anu sak pitul salat subuh ra denger. Ra denger donga ku kunut. Salat asar ya rong rakaat. Mergo pedomane angger sing ape metune srengenge karo surupe rong rakaat ngono kudu nggregetno. Nang
Menawi ora krungu. Mila mugi-mugi panjenengan anggenipun ngucali ilmu punika saged ngasilaken ilmu ingkang manfaat. Ingkang barokah. Amin. Allahumma ngerti awake dhewe ngerti kebutuhane dhewe. Kaya kula ngaten iki wau keranten kula mun sanjang ora patek wani ngaji dalu-dalu. Lini iki wis jam 10 kurang 8 menit niki nek tekan donga kan tok omah wis punjul. Lah mila kula cekapake semanten sedaya kekirangan kawula, kelepatan kawula nuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi hormat panjenengan dhateng Rasulillah saestu-estu selamat donya, selamat akhirat, bahagia donya dumugi akhirat pikantuk syafaatipun Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pinari ngono nikmat dunya alal ilal akhirah. Al-Fatihah. Niki ndonga nek tesih mangke selawatan nggih. Niki ndonga mugi-mugi kula panjenengan dipun paringi nikmate iso ziarah Kanjeng Nabi. Dipun paringi nikmate mirsani Kanjeng Nabi. Kados donga wonten ing kitab Dalailul Khairat. Amin. Allahumma Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan wa fi ni'matika kama tadau ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa 'azimi sultanik. Assalatu wassalamu ya tatima fil milla 'alaika wa 'ala alika ya sayyidana ya rasulullah. Agisna agisna wali ahlina wali dzurriyyatina wali man hadhara fi hadzal majlis wali jami'ah akhbabur rasul. Syari'an bi'izzatillah. Allahumma inna amanna bihi sallallahu alaihi wasallam walam narahu famatti'na wa yam bizyarati. Allahumma inna amanna bihi sallallahu alaihi wasallam walam narahu famatti'na wa yam bizyarati. Wasabbit qulubana wa qulubahum ala mahabbati. Famatti'na wa yam bi ru'yati. Wasabbit qulubana wa qulubahum ala mahabbati. Wastamilna wa yam ala sunnati. Watawaffana wa yam ala milati. Wasurna wa yam bi jumratina jati wa khidmul mulikin. Allahumma ya Allah anta waliyuna fid dunya wal akhirah. Kullana wali ahlina wali man khadara fi hadzal majlis kama kunta li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warzuqna wa yahmi mahabbatik wasgulna wa yahmi jamalik warzuqna wa yahmi uluman nabiyya warzuqna wa yahmi uluman nabiyya warzuqna wa yahmi rizqan halalan wasi'an thayyiban barakah. Allahumma yassir alaina wa alaihim hajja baitikal haram wa ziyaratik rabbi nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Allah inna nas'aluka sihhata wal afiyata wa husnal khuluq. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiyata wa husnal khuluq ya ghani ya hamid. Agnina wa iyyahum bil ilmi, agnina wa iyyahum bil ilmi, wa zayyinna wa iyyahum bil khilmi, wa akrimna wa iyyahum bit taqwa, wa akrimna wa iyyahum bit taqwa, wa jammilna wa iyyahum bis sihhati wal afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar bihaqqil qur'anil azim wa bi syafaati nabiyyikal karim wa bi hurmati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'alna wa iyyahum min ibadikal muttaqin. Ij'alna wa iyyahum min imamil muttaqin. Waj'alna wa iyyahum min ibadikas solihin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saderengipun kita akhiri salam nuwun agungipun pangapunten sedaya kekirangan kawula, kelepatan kaulo, kirang tartib anggen kaulo matur, kirang taadub, kirang tawadu anggen kaulo matur. Nuwun agungipun pangapun dan kersa Pak Bu nggih. Derek ndedonga pinari ngono umur panjang, sehat afiat, barokah keluarga kita. Amin. Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.